Lah manusia iki segitu. Wah, iki buta setelan tubuh lah tutup ya iki. Loh. Waduh, waduh. Loh. Loh, as. Loh. Ayo, Black. Wah. Loh. Wah. Loh, loh. Oh, kasih. Oh, oh. Oh, wah, tinggi, resah aku mah. Oh, lah, ayo, hey, iya. Asli lagi nih. Iya. Los. Dicingawan. Urung iki. Diam lagi. Oh. Saya. Lagi lah manusia betul ya. Wah, juragan karang. PP-nya yang sakit-sakit ini. Bakal setir PP karang. Loh. Cita loh nih. Yo. Ratane ratu kondang godai jagat. Dasar to bagus rupane gede dur. Gede kok sini margono. Dadi apa kandhek kaya aku. Kubrasa. Sabajak dol sabajak manu. Pawisan yo ora diobro. Dirondo langsar. Prajurit manusane dajalanan lawan jagat gila-gilane pawon
ana piantaku ya aku. Negaraku ya negaraku dhewe. Duit ya duitku dhewe. Waktu nek risak goblok. Lama kagiat risak kabirangku sak noto amulat sak gunung Purwadya. Jurit. Ya kaya ngene sing tanti-anti ana masalah agung iso nekake kowe kabeh. Sepisan di kunjuk syukur ngasani Gusti didongake mamalia sausahane radio sukses ora ono alangan. Mula dina iki awake dhewe diundang sesuk kang 5 dina ya diundang rene sepasarane ulang tahun. Mula dina iki sing ati-ati lho Ji dipirsani senior dhewe Mas Joko. Mas Joko ki ya galak ya pinter joget. Hati-hati. Oh tidak. Kakak lagi tak mau cetik dulu. Pak, iya des. Wah, Joko Montro. Lo mantar ketok wong edan. Ning ora kena ditambani. Ya iki. Aduh. Panas. Aduh. Kok ya ampuh. Sebelah pisanan keroken des. Kok ayo sebelahan berkirakan aku sing ngukut. Lho tidak kelem masalah tolak keblake Ji. Tak keblake. Pino. Yo. Coret sing dindane kok kowe karo aku. Kula dina iki waca kae Gusti kok. Tompano jaranmu. Kebyakno tono lagu ning goblok. Sare. Ya. Ora saya. Sing duwe gunung pinter.
kuro